Alhamdulillah, mulai dino aku harus semangat, giat bekerja, disiplin, supaya aku bisa cepat jadi wong sukses. Jadi nek Rahmi Balinggo dia sukses, aku juga bisa sukses. Wawon meneliti juga, ojo dipikir pun nang desa ini orang iso sukses. Kalian menang luar negeri, aku nang kene aku iso berhasil juga. Boleh kerjaan kok sampai luar negeri, won. Wong wedok iya lah, tari karo Rami memang oke sing rono, wong lanang ape rono. Untuk apa hujan emas kalau di negeri orang, hujan batu tapi di negeri sendiri. Kayak aku ini. Kan kertok iya. Oh, seplok ditinggal konco-koncone malah genak bocah iki yo. Ora tinggal duit. Becak ora. Ayo kita stop. Iya. Aku yo. Semenjak tinggal konco-konco itu produk waras. Aku jangan betul leparin, ngomong leparin, dan gue ditinggal ngomong-ngomong, gue nang aku pun harus jadi kita harus belajar. Apakah aku semangat nang? Aku jadi super, tapi aku hilang, lu barang ya. Oh, driver becak ini, pada yo. Baru mantap Roma kan. Oh, ke situ sewa. Cocok. Sewa perdana. Bukan dasar kan? Bukan dasar. Gua puter-puter gini sih. Mau kayak bayar lebih. Sekalian gue latihan nyopir. Ya, kalau segini gua lebih kayak bayar lebih. Kalau coba takut. Oke. Solusi mau piye apa? Aku sih belajar lu Kang. Aku nek sewa sitok iso nek luru aku bingung apa sebelah iki lho. Matemu wong iki. Iya. Wes lah yo. Apa sih Kang? Kamu tak ngomong lebih kok. Urip kami selamat wis syukur kok njaluk bayaran. Ngene iki. Mandi konco-konco kuwi iki. Kok urung padha teko. Biasane jam segini wis padha nongki. Halo, Bes. Gimana, Bes? Halo. Apa Cima? Dan cepet lo merene. Aku wis nang kene. Aku udah lama banget kan nunggu di sini. Capek deh. Oh, aku senang uri omaku iki ramban pakes. Oh alah, sudah tak nungguin dari tadi. Kok jebule malah golek pakes. Ya sabar, tunggu dhisik yo. Iki aku sing nyiapke mangan putuku. Biasa lah, kuliner apa kuliner ngono. Gayamu bes kuliner padahal godok pakis. Ojo kakek mangan pakisnya, nanti sekele langsung muraten. Iya tenang aja. Negece udah mau suruh iki, keburu pada Bali orangnya.
mau cuci mata kok jam segini orang dateng. Sabar lo Besti. Yo, iki aku OTW. Dan cepet ya Besti. Let's go. Bye bye. Cimah ini ganggu orang ramban aja. Asih iki janjinya molor aja. Orang udah bumbu kok bukan gercep. Seperti apa lah ya? Arek nandir kok yuk. Cobain ngomong. Bisa kan? Yo iso ae. Telepon piro regone? Biasanya piro sih yuk tekan rumahnya kok? Mari paling lo kan. Aduh lo yuk, mosok 5.000, 25 ngono yo. Namanya aku bete kamu. Bisa tak melo ya lah. Aku semua kali. Yo wis lah yuk, ya wis. Yuk ikut. Mumpung murah percaya yuk. Masuk. Loh, Tolong sekali kiai murah rezeki monggo lo kan. ya melu kabeh yuk. Iya, cilik ae kok. Yo, mau kang tahu karo kang kejo. Wis ora. Ya, ini mah rusak kampung kabeh. Oh ya kan? Ya, Murah rezekimu kok, nolong aku. anak air kau kabeh yuk. Anak tonggo, anakku neneng pirang wong iki. Oh alah. Alah, tapi kerja di driver iku mau enak. Wis ganteng-ganteng aku kacamata nganggo dasi kok jebule sewa ya orang genah. Wis mau ora dibayar, iki nggo pasukan sak desa mbayar mau 5.000. Aduh, cocok juga sih ngomongnya wawon iku. Nek boleh duit nang luar negeri. Kampung dhewe ini malah angel. Nah, Mah, sorry ya. Biasa lah ini maupun jalan macet. Alasan aja. Nang hutan kok macet. Sorry lo Besti, gitu aja kok marah. Besok kalau udah janji yang tepat lah datangnya. Aku udah gelenger nunggu di sini kamu gak datang. Tapi aku tadi udah bilang sorry lo Bes. Tapi teringatku Bes, gue kok kesusu tenang ngongkon aku toko nang kene. Eneng ngopo rupane? Amin kursi hangat. Sebenarnya eneng gosip apa lo Bes? Ngomongnya aja nang kene. Nanti nang wong kene. Kita nang ujung paret komae. Nanti Bes, tinggal Bes, iki koyo wis aman. Kowe nak ngomong apa? Bes, kowe ingat enggak karo Kacu? Kacu sing endi meneh lo Besti? Kacu iku lho, sing biyen ngubur-ngubur kita lho. Oh iya, inget aku. Kacu sing mlaku ngangkang kae kan? Gawe olah apa meneh rupane ndek ambek kowe, Bes? Mosok wingi merayu-merayu aku. Ih, cicik tenan aku delok iki. Kok iso ngono yo? Berarti ndek cinta mati tenan karo kowe, Bes.
cinta mati bes, tapi kan kita wes tua ngene cicik tenan gilang-gilang nih lah bes. Alah, gue ngomong gilan-gilan nih bes. Iku kan seiki, bukti gue mbiyen gelem kok. Neneng lah bes. Alah, bukti nek gue diampun gelem biyen. Iku kan biyen lo bes. Nek saiki selera kuwi ora kaya ngono meneh lo bes. Jadi gue selera sing koyo apa lo? Ya sing ganteng, sing gagah kayak Ronaldo kae lo bes. Alah, wong kita wis tuwek kok ora milih sing gagah. Nang omah gue neng koco bes. Yo eneng, ki opo bes? Yo gue engko nak mulai kocoan. Lo raimu ben ngerti. Asu. Duwe besti kok bukan yang dukung malah nilai-nilai. Ngono ae kok marah bes. Tapi teringatku lah bes. Kita ngopoin nang kene ket mau. Ya nunggu kacuk lah. Omongnya gue nggak gelem, tapi gue nungguin nang kene bes. Hehehe. Senengnya aku isi tresno bes. Tak pikir mau orang ngopo. Oh alah, ya wes lah. Aku tak mulai meneh lah. Aku orang nyambung oleh pakis meneh. Oh, kenapa kayak menangis? Kene dhisik ora semawur kok. Takoni nangis kenapa? Apa urung mangan? Urung ngopi? Apa petekmu ilang? Apa ora duwe duit? Piye carane Meneng sih. Meneng sih. meneng gak kowe? Tak kok cocok baru ngerti kowe. Meneng apa sih, Kang? Ngopo lu Kang ditakoni kok temen dewek ae kowe. Wis mandek sik. Iki kan wis mandek lho, Kowe cek nangis kok. Iki tinggal sisane ae, Kang. Eneng opo wis ndang ngomong. Nak kowe enggak ngomong kancane orang ngerti. Mana iso ngek solusi? Wis ndang ngomong. Misem lho, Wis Kang. kenapa? Misem lho, Kang. Kenapa misem wis ndang cerita? Aku iki ditolak terus kambek misem. Aku wis kesel. Aku iki cinta mati kambek misem lho, Kang. Tapi ora diterima-terima cintaku ambek misem lho, Kang. Aku wis kesel. Walah, drong perkara cinta nih rupane. Ngono kok nangis koyo ngono kuwi. Rungokke drong. Dunia iki enggak selebar daun kelor. Isi Bang. oke misem-misem sing lain. Nak perkara cinta udah ambil misem ae. Isi enek cinta ambek wong lain. Kowe ngono ae tetapok sisan baru ngerti kowe. Kowe ngisi-ngisini wong lanang ae kowe. Tapi Kang, misem iku beda, Kang. Beda apa nih? Wong wedok juga nya. Misem iku beda lho, Kang. Mosok nek ora mrateke, nek iku wis pendek, tonggek, irunge pesek, ireng meneh. Kan lain lho. Drong seleramu kok koyo ngono. Wis mbok kecer iku misem mbok kecer. Oh, ngono kok berjuang. Drong kok gene sing lain ae kowe. Tak tapuk sisan baru ngerti kowe. Riko enak ae ngomong, Kang. Sing dalani aku, atiku iki cinta mati kambek misem. Misem iku gak iso terganti kambek wedok endi pun. Atiku wis terpaut cintane luar biasa ambek misem. Penak tenan Riko ngomong, Kang.